Nggih, ngaturken matur suwun Pak Wan Dadi. Kapan nanggap gong? Nggih. Bae Sela. Pak Wan Dadi sing duwe Sukurame Kedayaan. Selamat kangge Pak Wan Dadi. Matur suwun. Inta. Walah. Kae lah kok ngluyur ae tak kene nang ndi kae. Apa sampe? Heeh. Kene lho India. Piye? PR-mu sok garap ngisore. Urung aku ora iso kok. Lho aduh, ngene iki nek garap PR iki gampang. Kok tak Google. Sing penting wong dhewe ayo pacaran sik ya ditutupno. Kok pacaran terus? Lah kok sing menteng piye nopo sampe? Ngene iki. Enak pacaran sanding waduk ya India. Aja, betul kecegur kan piye? Enggak. Aku ora iso nglangi. Ora aja minggir, aja nengahin. Pinggire wis lunyu kok. Mbak paling diliwati wong lunyu. Lecek iki bete. Lunyu-lunyu titik ya penak. Ya sing lunyu kok tak serbetane dalan kok lunyu diliwati wong akeh. Ora sampe kok liwati tok kok. Aku tak ngono ya tak gelek serbet ki lho pinggir iki lho kok gelunggo mek mancing. Ayo budal Iya pe gandengan ya. Loh apa sing beduduk iki? Apane pe? Lah jebunu kuwi. Oh adae. Ya ada ngombe. Kaya pramugari ngombe mumpung ana iki. Apa indah apa kowe tresno tenan wa indah piye kok sampe tresno kondang
adem tresnane adem blajane sirahe mamapi atine bojo sing tuwa jaluk disayang sing nomor loro jaluk kalok kehendak sirai mobat atine judak salah dhewe loro bojo